prajuriting Prabu Kolono Swandono prajurit Kasukso para prajurit saking Ponorogo kayaraken putri Kediri Kaluh Candra Kirana Yeah.
bobone disemeni kelekmu gale duduk ana judhudur-dur. Ya sudah digarek to. Sing iki lho. Ya padha wae iki. Lah joget penak goyangane kaya dandut ngono. Lah kae lo joget jumpale-jumpale iki apa ngono lho. Eh. Hah? Lek. Wah, lek ngono. Mana to? Ayo lek. Ayo lek. Jebalik mas, jebalik mas, awas. Oh alah, ora iso. Iye, yo kancane isin. Oh kancane podo-podo jebalik ede, jebalik ya saparo. Diwasi aja plewak kulit tae iki dikaset iki wah was robra piye ao iki no dikaset. Sesok didol nang pasar penarik, raimu didelok wong akeh, ngono lho. Sing apik. Ah. Ra iso, ayo. Ah, ayo. Terano. Kete piye cah ki lho. Iki no tenanan. Iki kudu dijian. Sing tantung-tantung lho kowe kok. Lah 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 jan. Kagowo, akini aku. Lah lah jan. Wes diresiki. Kowe beda kaya sing ereng, nek ae gulu kae iki lho resi. Oh, iya. Bos. Ah, ya. Ya. Bos, ya. Out, up. Wih, kok penake ngono? Yo didelok wong akeh yo isin to yo yo. Ayo
api. Ayo. Sloko sloko batok batok ela elo sirapa menang salah lang oleh payung montang pacentik lolobah wang mati ora obah dan obah moten mi bocah dan orep boleh aduwe sloko bosan ya wedali acan bosan ya wedali prajurit saking Ponorogo prajurit saking Ponorogo medal satepes piringin alas Lodoyo akhirnya dateng para prajurit kewan alas Bulawono. Ayo konco maju kae suara ning pecut kating jarang kuat kating kalentar ayo kae sajake prajurit ning dikerubut para prajurit Kediri ayo ayo thank you.
Sotero sore kaki Better.